kopi arom manis roastingane Mas Krisna Semarang Union. Merek dagangnya Union. Jadi ada ini yang type of arom manis. Rasanya fruity. Karo manis karena sih ngebru wonge manis. Jadi hasilnya yo jos sih. Kopi. Kopi gratis sih. Neng Klaten nak esok-esok ini iki rung enek kedai kopi sik buka. Jadi mau bar sepedaan terus mangan sego tumpang, koyor. Ngopine nek ngene koncone dhewe wae, ngebru dhewe gratis. Sambi leren-leren go balik ngomah Karanganom. Ya bro, ngombe bro. Joss. Enak ya?